Thank you.
kebasan jaran erek metu kok ya sulinge muni ya. Mari saya aku pesen iki. Mangen sampean sinten, Pak? Bapak Prayitno saka Watu Agung. Iki aku njaluk karo Pak. Saranku nek nutuk sak kuat-kuate Pak Rabopo, Pak. Semplah tak tukok meneh, wis to. Wong aku ora patek krungu ae. Oke, okay, Pak, ngapunten nggih. Wong sak ayange wae, Pak. Yo, monggo Bu Sinden, lanjut. Aku nak rong warat ya tak lanjutke. Jarang thank you.
Thank you.